Siap jenggleng. Jenglengi nari sik tekan omahe alamat e. Nomor HP-ne pira? Aku langsung tok ngono ae kok. Sik to ya Mas Gareng jenengan ki ya kudune ki ya sportif. Kudune goleke pasangan gua aku ki ya paling ora ki sing seimbang lah kok cilik koyo. Lah sirku ya omong ben nggo gua pegel ngono. Lah nek saumpama adep-adepan karo aku coba. Iki Mas ini. Mas Uncek. Lah mosok menungso kok menghadap sesuatu, coba. Sesuatu apakah itu? Kok ketok rubun? Lambemu. Kowe iki yen nduwe bojo Mbak Wiwit. Wah nyenengne tanggamu. Ning yo. Kok iso? Nggo nyepaki tangga-tangga lah kowe ra iso ngatasi upamane aku. Piye iki? Aku nduwe bojo. Soteng ke Jakarta suwe ra ketemu kangen karo bojoku. Oh, sayangku. Kok piye Mas Gareng? Kabare piye? Lala, iso ono kena pipi. Mau ngono lho, coba ya. Coba. Kowe ke Jakarta. Iya, sayangku. Aduh sayangku. Lho ndi iki mau wonge? Lho ndi? Aku suwe ra keprok bojoku nek kira to, Jo. Lah kok iso selisih pan ngono, Mas? Ayo. Saumpama. Aduh sayangku. Duh sayangku. Lah nek ora suwe ra ketemu irungmu nang ngendi? Irungku tak deleke, Mas. Ndase. Wong ya pas rai ngene yen kangen lho ya pas. Iso sun-sunan iki. Mosok kowe pas apa iki? Iki ya rai lho, Kak. Iki rai. Rai iki nang dhuwur. Iya kuwi rai tenan, nek iki rai lok kok. Harus bloke iki ketok. Contohnya ngene jenggleng pasti wong iki dipaske karo irama musike iki dipaske ya kandang ngono kudu ngerti gerakan ya ta sekaran kendangan ater-ater ya wis ngene lho terus syarat Mas mbok aja sia-sia aja sia-sia karo Mas Uncek nadyan to Allah kaya asu paribasane kaya kirik paribasane kaya paribasane iki yo modaro iki yo wong sing tak tresnani lho Mas aja sembrono karo Mas Uncek. Wah ya aku njaluk ngapura tibane kowe wis kelangenani ngoni-ngone juragane. Ya ora apa-apa Kang Gareng yo tak ngapura kabeh luputmu. Aku yo mung iso mengestoni wae muga-muga lepas soparane jebaro kubure. Astagfirullah. Erek saiki mu. Eh, kowe seniman yo seniman sing aja ngono kuwi lho. Aja ngono piye? Kok tata krama. Lah kok bocorke pas kene ngawur ae iki. Lah ngopo? Ya pas kuwi lak ya kowe iki kahanan apa wae lak mbok ambu. Ambu ya nambune wangi. Nek ketoke ayu ambune ya apek ora ukur. Aku ngerti sing marake mambune apek ora ukur. Lah iki ki lho kumismu iki lho. Iki kumis sapa kuwe? Lah jare iki cukuramu wingi. Takan go kenang. Cukurane gak wingi iki jegenane. Kuwi rambut gor ngendi? Rambut dhuwur. Udah, udah aku ngerti kuwi mergane ambune apek. Coba Mas Gareng tanganmu dibuka coba. Lah keleke Mas Gareng lho. Gilani. Ndoko uwi kok nang kene to iki? Kok ndoko uwi? Wong yen kringet ki gondok ki wis lumrah. Heeh. Sebab kasat mripat iso disawang mripat. Iya nek mripate lumrah lah nek mripate kero kaya awakmu. Hah? Nek mripate kero. Tetep arep mripate kero iso disawang. Barang apa sing wujud iso di sawang mata kuwi tetep gondo. Wong sing ketutupan ning gondo. Ke opo? Lah iki sing ketutupan badan iki. Ayo, tak jenggleng tak atasan. Ayo coba Mas Gareng saumpama jenggleng aku kepenak ora rasane coba. Opo nek kok kile. Hien memacu. Wuh. Eh
ngalah jenengan ki ngrasake kon dhuwur maneh. Kon dhuwur. Oh ngono. Aki arep nyontone mau lho. Lah mau wis kon dhuwur ki. Aku kan mau rapas. Ceklak. Ora iso ngatasi. Oh ngono. Dadi dibaleni maneh. Baleni kon dhuwur. Eh kan. Ki ecek iki. Nyogrok irung tenanan. Saben bengi Ratana Ale iya ya nyawa kowe kok kowe nak timen kan benak wong iki anak arep kaya ngopo iki wong mudeng irama gamelan kuwi sak tiba-tibane kepenak tur pas ngono to saiki ganti aku ya iya ning sing tenanan lho alah iya ya tenang wae iki balene kok meneh ora iki ya niki tetep pas iki kon dhuwur neh mbak malah konsentrasi lho aku ya konsentrasi ku tak tendang blinding aja to kok sik tenang ae siap-siap iso aja ndredeg lho. Lambe. Engko ndredeg. Sik tak kok kok gayamen to, Mas? Kaya kaya iso ngatas ana. Paling paling nek ming cilik ngene ming marake keri kok malah ndredeg-ndredege wong. Ha kan iso gini. Saben bengi. Aja ganggu lho. Ora. Terwelu dah. Gone iki yo. Pak yogane piye? Hah? Lah wong apa pirang-pirang lho kowe mau kepenak. Tak tuk. Bleng langsung ngono aku ping pira ae lho. Wong iki kanen wong kowe iki urung mudengi rama gamelan iki. Dadi pas-pas iki wong iki ta ya. Apa? Jiwa lakaji kokok beluk. Wis penak banget. Coba. Rasaku kan kulandang. Jiwa langkaji kokok beluk. Ora iso ngatasi. Kowe malah kaya denten sawah. Aku mbok dipaske kok pisan ngono to wae. Engko taimboe 2500. Jaluk sik, Dik. Aku ora nggawa utang. Ora apa-apa. Wong kene dhewe ya urung entuk keterangane kok. Kudune nek ben sawah. Neng ya ora apa-apa. Ngendikane kan pas seduluran karo Aini Record bersama Sekar Mayang. Heeh. Ora apa-apa kowe aja ngrembugkan dhuwit cek. Ngisin-ngisini ngerti dhewe to. Buah ini karo Mas Edi ya kurangi piye karo awake dhewe. Dagelan desa sing uripe ning sawah diangkat iki sok ben sing ngarep nonton iki sak dunia. Wah. Kuwi ya menungso kabeh. Wong menungso kabeh kok bener. Wong e ora ngerti kowe. Kok piye? Lah piye to? Iki sosok nontone wong sak dunia. Kowe ngerti ora? Wong kene TKI lak akeh. Iso digowo ning Malaysia, ning Hong Kong, Singapura, ning Arab. Lho, lak wis sak dunia. Kowe kuwi sok rupamu. Dapur rupamu dhewe rek. Sing nonton wong sak dunia mulak ora dhewe apa-apane dipas-paske. Ngelek-ngeleki Aini Record. Rekot. Rekote apa dajangan to piye? Ya wong ora tau sekolah kok. Rekot kok rengkot. Wah, gareng desa.
Lho, Mas Gareng jenengan dilokne desa trimo apa ora kira-kira? Nek cara aku iki dilokne desa ngono kuwi aku ora trimo. Ngene ya. Piye? Kuwi rumangsane ngelokne kancane iki desa iki uripe nang kutha. Lho, lha piye? Nek kutha lho. Alah, alah. Iki uripe nang kutha ta? Iki sadurunge tak kukup dadi dagelan angon bebek ta kan. Oh, alah, dan dhisik iki sejarah e kuwi. Wong iki sih ponakanku. Oh. Nah, iki kowe kelingan kali. Apa kali? Wah, apa kali? Nongko gori. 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 Dan dhisik kowe kuwi arep nang pasar kuwi arep dituku wong. Kok iso ta? Iso. Critane ngene. Lah piye to? Sore-sore, heeh. Mbokmu kuwi ngunduhi gori. Iya. Lah, diler nang jogan. Terus basa wis bangun arep digon nang pasar dikukut nang kek ninggon seni. Heeh. Ora ngerti ya tibane kowe kuwi turu nang kono katut kekadan. Terus digendeng, aku nang kene. Wah, isin aku. Isin aku. Oh, bocah iki senengane nggon buri. Ayo. Sik to Mas aja nang buriku. Lah pikirane nek ya kan kok engko nek nyundul. Pripun? Katekno ya Mas. Iya, Kang. Jenengane sing bener. Sing tenanan. Oh. Kok sik ngono ya urung polah to kowe. Oh. Menjiwai ya. Oh. Semangat sing bener iki. Mosok bener ngono kuwi to? Polah sik ngono kuwi. Polah sik. Ngetutke ra apa-apa, ngetutke ngono ra apa-apa, nira-nira. Ah, urung muni joget, wong aku kok iramane Sekar Mayang. Lah terus muni tak joget. Yen memajang. Garek. Ayo tantangan yen mokak yen gone wiwit ora mendosol yo. Ayo. Mosok miku goleki kancane ki kok. Arumangsane. Ayen karo kowe kuwi nduwe bojo kaya ngono ki piye? Upamane kowe nduwe bojo ngono perasaanmu piye? Hah? Nduwe bojo kaya Mbak Wiwit ngono piye? Perasaan. Aku malah bayangke dhewe lho, Kang. Napa? Upamane tenanan ngono gek kulahku piye yo. Mosok kelakon semengko utuh munyer ae. Dikolekne blumbang. Lah kenapa? Dicemplungne blumbang dadi ngerti nggone. Lah ngono. Cirine kepiye lho? Engko yen muni pekuduk pekuduk. Lah ngon kono kuwi. Rasa dubengi. Ya mak pekuduk pekuduk iki kono kuwi to. Iya. Lah engko gak ngentut. Ya ya kuwi ra apa-apa. Ya yen ngono ki ra ketara lho, Kang. Ora ketara. Ketarane iki dipeme ning latar. Iya. Nah, dipeme ning latar. Dilar. Dilar terus. Lah awake dirubung latar. Bakang ta. Barang dirubung latar. Wah, wong ayu-ayu kok nggawa batang. Sik ta, kowe keloro wong keloro, mbok yo dong rumangsani. Sing siji matane kero, sing siji wis kaya uncek kok yo ngenyek wong ayu lho. Ora kok ngenyek wong ayu, nyat kenyataane mesti yo ngono lho. Eh, tak tekon iki wis ndek bojo apa ora, Pak? Urung. Urung. Kuwi rencanane arep di rabekne Pak Lurah. Itu wong ndi? Itu asu. Eh, lah kowe ndek ponakan asu kok gelem kowe. Wong ditok asu berarti kowe deponakan asu. Ah termasuk Sekar Mayang kaya Mas Tokek iki ya. Mas Tokek nggih pripun? Ning kebon binatang. Lah kok iso? Ah kowe asu aku ki liye asu. Ah dadene kok kaya kebon binatang. Ayo ngopeni kewan-kewan. Kowe ngerti dhewe lho seragame kaya tekek kabeh. Lajeng, Mbak. Kembang wae wato gunung.
bekakak jengglek. Gila neno. Ojo gilane banget. Ngate disenengi cah cilik-cilik. Lah kepiye to? Kaya dolanan laku batu. Ah. Kowe ki arep kemakya ya wis ora geduk le. Alah-alah wong lanang mau kalah ya. Kok mau kalah? Alah pas rapas ya pas ya mesti ya. Kok iso? Hah? Ya kena iso ya karo Mbak Wiwit. Ini kan ini ya iso pas. Kok kono lungo aku ya pas. Kono turu boh. Kayak lombok tumumpang tahu. Terus aku cilik kro. Aku lombok e. Heeh lombok. Ini tahune. Tahune. Oh, model kene mesti tahu susur mesti. Sangarane tahu susur ora tahu teh. Coba ngetok arene jero bleket rekan tok. Ono tokolan wortel. Kowe iki kan mau rumah saku iki karo Mbak Wiwit kok. Ora apa-apa. Dek iki ngiri lho Mas Gareng. Mas ngajeni. Mas Gareng. Dek iki dek asline ngiri lanjenan kan iso sawang sinawangan karo aku to. Iso ambung-ambungan, iso. Lah iki ketemu apa wis iso? Lah iso. Oke, mari kon kanca apa wae iki digoleki kok. Oh ngono ya, Mas. Wah. Kucing po kene. Pacino. Pacino. Panganan apa? Lah iki swalane ranek lho nek kaya ngene. Neng ndek nganti mecicil kok golek kaya ngene. Rumangsam. Iki arep dituku Cina 30 juta ora tak kene. Lah kok ora mbokake pekok timun iki? Ang, nggone pamu piye tak acarane 40. Gah. Mah. Kuwi nggone namu. Apa? Ajine ra sepira apa mung sak lombok e. Eh. Rene. Apa lho? Kenapa Mbak Wiwit iki ya nyuara? Piye? Arep nek arep bawa kok nyekel tangan mik. Nyekel mik kok tangan tengen. Hah? Nyekel mik kok tangan tengen. Yen gen ketok apik. Terus? Yen tangan kiwa kan elek, dadi tangan tengen. Ben sopan. Heeh. Ora. Lah piye? Nyekel tangan tengen lu mung arep pamer ali-ali karo gelang. Astagfirullah. Oh, lah sing kiwa berenek. Ya ki jame yoga. Sapa sih? Eh? Tak gareng sih? Aku sih. Kowe sih? Yo. Apa Mbak Wiwit sih? Mbak Wiwit sih. Oh, sapa ayo. Eh? Siap sapa? Oh, aku mau ngracik marai. Iya, yeah, iya. Yeah. Jangan. Uti pas kekepiran apa apa? Sapa sih? Kok gurjo ngajak kan? Sweet, hobi Pak, hobi Pak. Ayo hobi Pak sih, hobi Pak.
Humpimpa alaihum gambreng. Padha lho, Parine. Humpimpa alaihum gambreng. Aku sik berarti. Ning ki ndang suwit sapa sik? Suwit sik. Eh suwit. Suwit sik. Bener pekok timen ta kowe. Kene iki ra tau dadi cah cilik kok. Suwit tok, angel rap. Suwit. Eh goblok, ora suwit. Pingsut. Cilian iki cilian keren. Ya. Menang kok. Sik tanganmu ngene Mas, adek jempolnya bundek. Astagfirullah. Aku mau ngedor ra ngene ta. Aja mbok plus lho Mas. Kaya bongke ta. Lah jempolku apik. Jadi ya bundek. Ya sene. Kowe ngerti dramane, Mbak? Heeh, piye? Coba dicomot. Ayo, aku penasaran. Coba delok. Kusir rek. Iki lerekan rek. Delok-delok jarene. Wah, ngaku. Go nutupi sikile sik ra ngene ae. Lho, Mbak. Apa? Iki dicopot siji lho. Lah umume iki yen wong manusia normal lah kaya aku ngene. Aku edan kok. Ora, kowe iki lho kaya pedal pit. Lah. Wah, dicopot disane. Eh dicopot. Wah, rek kaya nggo sepatu. Aja ngomong sepatu ngene. Golek ukurane angel barang. Pulang nggih, parian nggih. Nggih. Iki ben supaya anu iki rekaman iki sukses, ini rekod. Iya. Nah, iki enek syarat sarana. Syaratnya apa? Kowe yen iki karo udan. Heeh. Iki kok kacau. Ya, no? Terus karepe? Nah, iki disarati supaya ben aja udan. Lah, kene ndur gendenge Mas tok kek ana. Erek. Asem. Hei, ngene Mas tok kek ra digenter lho. Larji kok kepiye? Kowe kok disunggi sak rombongan kon munggah krekelan kok kucing nyolong greh kae. Iyalah, keterangan ra jelas kok sepatu diwakne gendeng. Kula nano-nano. Mangan boto. Wes, gragase rancak. Boto dipangan iki cuma Pak Boto kok. Oh. Eh. Penyanyi kok apa jane ya laris ya. Layak lo iso mipek omah, iso tuku motor. Heeh, lha kok abot no. Lah mangane ora lumrah kaya awake dhewe. Mangane awake dhewe kan sego. Sego. Alah, laris kok mung mangan boto. Apa ya nek hitungane? Baleni. Mangan boto. Mangan boto. Sing mangan motone picek. Sing mangan motone picek. Bojo moto ta. Mbok yo liyane lho ah. Mosok motone picek. Ceglan loro sing siji kaya buta. Kaya buta. Sing siji kaya uncek. Ya nyatu cek kaya. Ayo ayo. Aku ki tarian iki. Ayo, kok njenengan mau. Jempole sik tutuke jempole. Gak, Mbak. Gak isin aku. Aku apa? Nano nano. Ayo. Nono enono. Ora ndek nono, Dek. Cakak ting. Eh cakak ting. Cakak ting. Diduduk mak ting. Weh, diduduk mak ting. Dari ra mak ting. Ra mak ting dudu cakak ting. Astagfirullah. Ora. Kuwi kok parian mulek tai. Gila Dek. Loh, Kak. Oh, sik. Sik pernane sik. Wah. Ini iki bagelan lo gila nih lo. Ora kok sik digenane wong aku urung tutup. Lah piye? Tai bandeng ngono lho Le. Tai bandeng iki lak oke sing butuhne kae kan ya pait-pait to lak rada sedep. Tai bandeng Le ora taimu. Wah mare mudeg-mudeg kae. Gareh-gareh. Alah rasa mbok perintah apa aku sing bayar kowe. Lah kan giliran. Alah santai wae wong karo aini rekor yo ora enek kok anu diuring-uring. Ngono ta? Aku dene parikan kuwi manut event-e. Event mundeng ora? Event apa? Event iki ya ta. Pohong kae. Piye? Kae gula. Terus dipemen ndur gendeng yen garing tutukne ndasmu.
Eventnya pertunjukan iki, iki sing nanggapi sopo. Iku ora tanggap apa, upamane ngono. Dadi mudeng eventne. Contone iki tokek Sekar Mayang, Sekar Mayang iki jijiko. Ah, rekamane bersama Aini. Aini Rekot. Ana Rengkot. Ana Rengkot. Ana Rengkot. Wadah S. Wadah S. Wadah S. Wadah S. Terus? Nah, iya dah. Terus apa? Dintani aswene rap. Kose santai wae. Wong juragane ora masih derang mureng-mureng kok kene selakem ronggo ya, Rek. Kowe tengah ketok kaya ora neng gairane. Ana Rengkot. Ana Rengkot. Nggo ada S. Produksi Aini Rekot. Insya Allah sukses. Amin. Allahumma amin. Meletek tenan ya. Meletek matane. Soalnya ini aku dibocori Mas Ed. Iya. Ojo kasar kasar. Meletek pikiran. Pikiran. Oh, oh. Aku dibocori karo Bu Aini karo Mas Edi. Bu Aini, piye karo Mas Edi? Kontrake Sekar Mayang iki insya Allah teko tahun 2300. Jek ure. Ya koyo-koyo ki yo bolo. Karo awake dhewe yo nganti tekan semono. Pan masuk ten udan panas aling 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 aling. Riokan lagi, riokan rareng. Riokan bos, diriangnya buatan. Riok, bu ibu, bapak, diriangnya buatan bu. Ah, diriangnya. Pripun uncik sing anu geng, riang geng. Masa aku reng? Kowe kon joget gulung-gulung yang iso kok glundung atau kebon-kebon kono ya. Gak kok dikira garangan aku. Nan. Lah kowe nggo nang aku ora iki. Meri ceritane. Aku jipokno sing dhuwure. Sing dhuwure lho. Jipok. Sing dhuwur iki lho. Mulakno wong iki ragat gawan kang omah. Ngono. Lah keri kok. Keri piye usaha. Jenenge. Ayo, ayo Mas. Arpa ayo jipok dhewe. Ini ngadeg nang kene. Ayo dijipok. Ora gedhok, Rek. Berusaha. Berusaha kepiye carane? Yen ora gedhok piye carane apa nggawa genter apa ajak sarane. Mas kok kaya nyodhe nang ora? Ayo Mas. Ayo dinciki Mas. Dinciki. Oh, capek kok ana tak cikokne. Eh pura kualek to, Rek. Eh, Rek. Gareng. Asem ya. Lah apa? Lah yang kajane ke aku dhuwur apa? Terus aku cek ngisor ya. Lah piye gak sih bener? Lah kok aku malah bawa ancik-ancik kaya dugel lah. Oh tadi kualik. Kualik. Oh alah alah. Orang omong. Orang omong. Kualik no cacaku yang meneng. Nah. Eh. Eh Rek. Jare kon malik. Orang kok. Lah piye to karepmu iki piye? Karepku iki kowe nang ngisor terus aku nang dhuwur. Ora kok sirahku diwalik. Aku nang ngisor kowe nang dhuwur. Ha. Wis nyope nak nang kono. Mbak. Piye? Ayah ono, Mbak. Yo maga, sori. Ayo gendang dipok. Mbak siap lho. Nah, ngono kuwi gendang meneh. Waduh, kaya enak kucing nyolong greh. Aja njambak kowe mustaka. Lah kan godel ana apa lagi gitu. Wong iki ben anu sik, ben mak pancik ngene. Oh ora. Rek, kok malah koyo wong nguyu. Kene iki nyabe kahanan. Awur wiwit irahku padang. Sesuk alon-alon to. Kowe yo semana kowe barang colongan wae. Ngono. Wae
Ya wes, munggah. Ya. Ora getur. Piye? Dilapisi, dilapisi, apa-apa ke ya siap. Malah resik, ya. Ini disutengnya neraimu reget, bayang reget. Itu kasi, ya. Apa-apa ya. Shhh. Ada jempaku, payung. Si. Awas, Reng. Gue utangmu jake lho, Reng. Pak De Jono. Ayo, Reng. Pak De wangi, Pak De. Utangmu jake. Astagfirullah. Enggak. Wes. Androk. Tapani. Hah? Tapani. Ikit ditapa. Apa? Mah. Karepmu jiglok medok arepmu. Sebet yang akar ngeriok. Wes. Ya. Ya riakan, Mas. Ya riakan. Rambutnya kayak iki no. Ora masalah rambut. Caping gunung. Kabeh iki padha ora mergo wis jaluki gendong le. Lha opo? Kathokmu iku mbah. Kowe kena kathokku. Pesing. Aku topenge lho. Aku arep mutah. Lah dalah. Gone mbak wiwit do gogrok. Kaya ngene. Nek yo eh. Apa? Yen kowe wajar. Gogloke ngene Mbak Wit ya kesaitmen. Kok ngene yo sik nyemir iki kok ya. Wes ya Mas ya. Gila ini kan? Ini siapa? Mbak, kula wiwit mbak, penjenengan pripun pawartosipun mbak. Lagi saya kemauan tuh mbak. Oh, kowe bojone dike. Aku krungu kabar kok wis. Apa? Kowe pegat. Pengestu penjenengan mbak, sampun. Pegatan apa pengestu? Loh. Kaya seneng lho.
pegatane kan lere koso. Ora lho, ngendikane Simbah biyen lak ngendika to, kowe iki ra cocok entuk Cak Diken. Kowe cocoke entuk Simbah malah ngoten to, Mbah. Ah, ya sing tarep-arepku. Halah, mbah opo ya iso ngalor. Napa mbah tesih saged napa niku? Kiku kiku napa niku lho, Mbah? Ya monggo kegiatan. Paling besar kek. Nadian wadon sarata lanan inu ya wong loro. Nggih, Mbak Wiwit. Ada zaman berjuang. Abot direng. Sinten namine, Mbak? Hah?
Mbak, sinten namine? Bro. Kaya urung pernah dipaculi. Bro. Lah ora enek sing ngenyang. Daleme pundi? Tan kono, Mas. Tan mriku niku pundi? Andakro. Wah, jenengan sing bareng sama mereka. Lah niki cawe wedok niki sinten? Ah, iki anak buah. Ah, arep nyang apa piye? Oh. Nah, sing iki 75, nah sing kidul kuwi nyelawe. Wah, sing ayu kok malah nyelawe. Nyelawe meteng. Iki sing nyuara aku apa kono? Ah, coba suara iki sing nyuara mboten. Ah, iso. Cobi. Lanang apa wedok? Gak wedok mau nganggo gelungan kok. Sekar bisa. Mbak sing belek iringi. Iringane musik, Mas. Oh, iringane musik kok. Iringane ngomong dodol bakmi. Ya. Sing apik, dandane sing bener, sing besus, sing patut. Ben iso nggo conto. Heeh, Mbak Yu. Heeh, sing penak ngono lho disawang. Ya aja kenceng-kenceng lho, Kang Gareng. Ora ketoke wah nang ning isor le. Ayo. Alah kai-kai. Kai-kai. Alah kai-kai. Iki tenanan ya, asem iki. Anu kenapa? Ya wis, wong yo ditandani kok. Wong yo. Wes, mosok ora iku rene irunge. Mangga. Sukar bisa nyawang. Duh. Musik Jawa ya. Kene kene ledak kok padake. Yo sing cetok. Padake penyanyi musik kafe. Musik dhewe, musik nasional ana dhewe, musik Jawa ana dhewe. Musik Jawa. Sing cetok. Kulo njaluk yo sing cetok. Ya, anu nganggo kendang komplit kaya komplit. Heeh, kumplitan pokoke. Anu Mas ngapunten. Cedhot. Golekno Pak Kureng iki ben cetok. Rumah samu kena po. Lah mung jeglak jeglak wen, taleni mung lucat-lucat. Dipakureng kenu lah wis. Bako. Sukar bisa. Sing Allah. Oh, ngono ta. Dadi iki ngesanesu dadi seniman kuwi, Mas. Wong lanang iki oke sabare nduk timbang anu lihat timbang wong wedok. Kok iso? Enek unen-unen. Unen-unene piye? Para winasis ngendika. Heeh. Le, kowe sing sabar. Lah kok malah gelungan kok tumpaki. Ono 20 juta ora takakne ae. Kepiye unen-unene kepiye? Le, kowe sing sabar. Ususmu sing dawa. Iya. Dadi sing duwe usus dawa kuwi sabar. Tapi wong wedok karo wong lanang, kuwi tetep sabar wong lanang. Kok wedok ususe tekan ngendi? Ora, menam lak kon jowo ta. Ora ngerti, Kang. Aku dhewe ora ketara kok. Aku kuwi mung mugo komplit-komplit asem iki. Mbak Wiwit mangko. Sokor bisa nyamuk. Gunung desa. Sepatuku jipukno. Piye? Sepatu. Oh, lah nek kono ijen kok, Le. Lah terus ijen ora diparani karo kancane ra iso, Le. Ah, pekokmu. Ah, garenge ndeladruk.